Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ruya fil khabar dan ceritakno ing dalam sijine hadis. Annallaha sa'tamune Gusti Allah Ta'ala kholaqa iku ndadekno sapa Allah menara ing menara, cara-carane menara. Bangunan sing dhuwur kanggo azan biyen jam saiki wis gak usah menara ya, pojokan dhuwur-dhuwur menara. Cara jawane gak ana. Apa? Cara jawane menara. Min fiddotin songo perak baidotin kang putih baidotin kang putih fijani bil baitil makmur indem ararai baitul makmur iku panggonan di atas segala-galanya ungguri lapisan-lapisan yaitu arasi Gusti Allah ana dan baitul makmur. Watu lul manara utawi dawane menara mau nek dilakoni bare unta, biyen iku unta ya. Suwene khamsu mi'ati amin 500 tahun, lumayan ya. 500 tahun. Sampeyan wis gak ana sing umur 500 tahun. Faiza kana nalikane ana apa yaumul Jumat dina Jumat. Nalikane dina Jumat. Yas adu Jibril munggah sapa mereka Jibril. Mereka Jibril munggah. Alatil kalmanaro yang atasi mengkono-mengkono menoro. Mereka Jibril munggah re menoro mang. Tiap-tiap dino Jum'ah. Saya tak tahu ini kita bisa goyang-goyang. Ayo azan moko azan sapa ora kasep lo mulakat kok azan iki ayo ala salat wes atulan munggah sapa Israfil mulakat Israfil alai salatu wassalam alal mimbar ana ing mimbar waktu khutbah sapa mulakat Israfil kaya umum kengimami sopoy Mikail alaihi salatu wassalam bil malaikati kelawan para malaikat. Iki kabeh sindiran lho ya. Gak kasih sindiran kaya apa wong bumi cuwilike. Padha wae sak semut dibanding alam-alam nek ndhuwure swarga kono. Dadi iki sindiran kanggo dongeng biyen. Faidah parohu nalik ngerampung no sopo yo kabeh mau Jibril Mikail Israfil ngerampung no minas sholati songgo sholat ya kulu ngucap sopo Jibril malaikat Jibril malaikat Jibril khutbah pidato maha sholali minas tawab mangutai para hasola kang hasil apa mali kedue ingsun minasawapi soko ganjaran-ganjaran li ajlil adzan karena arare aku mau adzan no. Bagaimana wahab tu maringaken ingsun hu ing ma kabeh tak paringaken ganjaran-ganjaran mau li jami'i mu'adzinil mukmini mari sekabehane tukang adane wong-wong mukmin kabeh min umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi wajil ardi kang ana nduring bumi kadang sing seneng adzan yo wong sing tukang adzan waduh oleh ganjaran gak karuan akeh wedok gak ana adzan komat bae. Kawan dari adan aras-aras aku dari tukang adan tahu loh ya zamane tahun piro yo kiro-kiro
Sek zaman tahun sek sek apa swidaan biyen niku. Nek langgar wetane aku dadi tukang adzan. Kok sing imami jamaah iku bapakku. Nah, aku bagian adzan. Ini saya umur sekitar bangsa 10 tahun, 11 tahun. Waya aku lang ngucap sopo Mikail. Iya, itu. Tepat lah. Waya aku lu sopo Israfil. Israfil dan Mikail. Macam mantuk lah. Hah? Waya aku lu sopo Israfil lah. Wayakulo sopo Israfil alaihi salatu wassalam. Ma hasolali minas sawab utai ganjaran hasola kang hasil lami kedui ingsun li minas sawab sawo ganjaran li ajil khutbah karna ararai khutbah wahab ta wahab tumaringaken sopo ingsun hu ing makabe ganjarani mau mugi mulai kaca sing jumatan tak parino di jami'il khutaba marang sekabeh wong-wong kang khutbah fi wajila ardi kang ana nduring bumi sapa jamin umat Muhammadin sangga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam waya kula ngucap sapa Mikail alaihi salatu wassalam ma utahe ganjaran-ganjaran hasil kang hasil apa mali kedue ingsun minasab sangga ganjaran li ajlil imam karo arare dadi imam khusus sing ngimami ganjaran ngimami iku jamaah malaikat ndhuwur kono waktu kumaringaken ingsun hu ing ma dijami iman maring sekabeh wong ya umu kang imami man yaumal jumat dina jumat fi wajil adi kang ana nduring bumi wata kula ngucap sapa al malaikat malaikat padha ngucap kulluhum sekabeh malaikat maha solau tai ganjaran-ganjaran hasil kang hasil apa malana kedue kita ma minasab sangga ganjaran di anjilil jamaah karena arah-arah jamaah iku wahabna maringaken ing sundu ing ma dijami iman maris kabeh wong sholat kang lakoni sholat man al jum'ata ing jum'atan wakaan ya khulfal imam sak ndur sak mburining imam waya kula mungko ngendika sapa Allah taala ya malaikati malaikat-malaikatku hal tuhiruna indi sakhawah ono to padha nyuduh-nyuduhno sira kabeh malaikat kon kok nyuduh-nyuduhno indi ono sanding ingsun Allah sakhawatan ing loman kon kok loman ta malaikat ganjaran ganjar kok enakno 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 Gusti Allah ya gak enak hati cara menungso wa izati demi keagunganku wa jalali padha bayat lan kamulyanku kot gofartu teman-teman nyempuro ingsun al nyawma ing dalam iki dino liman maring wong sholat kang sholat man min inbati songko kaula kaulaku sholat al jamaah ing sholat jum'ah nek kaula kaulaku ngelakoni sholat jum'ah tan tak sepuro kabeh dosane ngelakoni sholat jum'ah bukan karena bapak ibu jone tapi imti salang karena manut li amri maring perintah ingsun tak perintah no sholat jumatan lo dadah podo ngelakoni jumatan wakti da'an lan manut bi habibi kelawan kekasihku Muhammadin Nabi Muhammad zubdatul wa'idin hukia dan cerita no anak rojulan sak temeni wong lanang ono calanang hamala gowo sopa rojul khintotan ala khimarin khintotan ing apa wisak-wisak kantongan apa ya ala khimarin ono nduwiri khimar saiki sak karung ya lho biyen kendaraan iku khimar ya durung ono trek ya. Wadahaba lan budalan sapa rojulan ila roha maring
cara apa ya roha sing paling penak itu sing paling penak roha dimaknani onwane kebun ya iso iso maknani lapangan ya iso ila roha maring wis makna murut ya maring kebun cek penak maknane roha itu macem-macem ya. Iki kebun wae ana wong nggawa jagung sak karung dimot kimar budaring kebun kala ngendika ndinga malam mak ngendika sapa gak ana carujuke timbang gak ana ya dikarang dhewe kala ngendika sapa di air rawi wong kang nyeritakno rawi wong kang nyeritakno dudu rajulan falamma alhinto alhimar lengene kemulak malik gak karuan falamma akhatul khinto lho kaya apa sapa apa tok dimaknani nalikane ngalap ingsun alhinto ing gandum gandum sing sak kantongan alal khimar ana saka dhuwure khimar bareng gandum sak karung tak jikuk teko gegere unta mau gegere khimar haropa min mongko melayu sapa khimar min iso khimar mluwayu lho kaya apa wali lan iku dhewe ingsun jarun utahe tangga fil ardi ing dalam bumi aku duwe tangga ja ateko sapa jarun tangga kemarane aku iki kaya apa tak mut ampe kimar kimare melayu akola annaubah laka alyaum fil mai akola moko ngucap sapa jarun wae annaubah te gandine laka kedue sira alyama ing dami kita no filma ing dalam banyu wis urusan banyu kena gengi joli kelanganmu mau faski mongko nyiram ono siro ardo kae bumi siro tanamu disirami banyu wa illa lamun ora faski ora nyirami tafut nau baduka mongko tafut nau baduka ngono bener iku mongko sira apa ganti sira wakana ono alyaum apa dina iku yaum jumatin dina jumat aku tu ngucap ingsun li nafsi maring awak ingsun sholatul jumat utai sholat jumat iku ahab bului seneng ilaya mungguhe ingsun min ghairi timbang liyane sholat jumat ya timbangane aku ndolek apa mau sak kantongan atok tak jumatan bae wis kelangan ya wis watarok lan ninggalno ingsun ninggalno likuli alkula ing sekabehane wis gak ngurusi donya brono ilang ya wis aku tak wasolai telah sembahyang yang soal Jum'at yang Jum'at aku tak sholat Jum'atan sa'usih Jum'atan suma rojak tuh kari bali yang sun ilal baiti mari omaku mulai ring omaku fa'idhan dumat al-khintoh utai gandum sak kantongan wiyo iku kottu khinat walhamdu kottu biho teman-teman wis den dan masak apa khintoh lho kok muro-muro tekore omah wis masakan wal khubzu tai roti kotu biho padha maknane ya teman-teman wis den masak apa khubzu wal ardu tai bumi kot sukiat teman-teman den siram apa ardu bumi ini telas kaya mari udan wal khimaru tai kimar yukot roja atau bali apa kimar ilal baiti mari omah iki opo-oponan lho kendaraane moro teko omah lagi sing nata sapa wong nang dalan utahe padha marek oparane pedan wonten tiba
wah barang yang no, karung utah gak karung kok moro dadak wis gak ngurusi tak tinggal Jumatan lo kemarin Jumatan moro ngumpul maneh kabeh jangkep no omahku fakul tu ngucap ingsun limpur ati maring bojo itu ingsun bojoku tak takoni kaifai koyo apa hadil hala utah ikilah tingkah mau mau utah keleleran gak karo nok dalan. Lho kok moro-moro wadahan nok omah iki sing nata sapa? Fakolat mung ngucap sapa imroah. Bojone ngomong, "Zahaba budalan sapa jaruna tangga kita." Ila roha. Lho, matohana. Jawa likona wawa ya dunu Jawa likowo. Maring gilingan weroha ya. Tonggoku budar yang kone gilingan kono lo. Matohana Jawa Jawa likona wawa ya dunu Jawa likowo. Mongko deplok nopo ya tohana itu. Sopo jaruna Jawa likona ing gak ana cara jawane pasti. Ing kok wawan ta maknanya apa ya jagung ta kurang enak Jawa lihona ing iki gak ana makna sing pas Jawa kena ing jagung kita ana pecah gak ngrepoti wawa hale utawi jaruna kuya dunu nyono jaruna nyono bu ing Jawa lik mau Jawa likau ing buah itu jagungnya jaruna lah iya petuk no ngone selep kono perasaan iku lah we dadaan dudu diselep sampai resik sampai api iku we sopo iku loh Alamma hamalahu ila manzina likane gotong sapa jaruna hu ing jawalik mu jawalik ila manzile mare omae jaruna anau jawalikona arafat ngawerui sapa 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 endi mau rujuk endur imro'ah imro'ah anau sak temene jawalikuna iku apa maknane angel wis makna murad ya jagung kita pak akhwat mongko ngalap sapa imro'ah hu ing jawalik ila baitina mari omah kita rasane bojoku iku ya weke pasak wekku jagung mau mari digiling dikuwo muleh padahal iku jagunge sapa dadakan gak ana sing duwe fa amal ardu ana pontai bumi faja amu koto alma opo banyu min ardil jar sanga bumi ning tangga lha aku kentekan banyu dadakan lho nek tanggaku iku sumbere amber sampai ring omahku mili fam talak tu moko ngebeki sapa ingsun ya tak kumpul banyu nih lo jagung teko dewe gak banyu teko dewe falam maro aitu nalikane ningali ingsun zalika mengkono mengkono im talak wis kok bek banyu no omahku taruh tu moko ninggal lo ingsun umur dunia ing urusan urusan dunyo kulas kape umur wis gak ngurusin donya nyatane banyu teko dhewe jagung teko dhewe wa dawam tulan netepi ingsun alam ibadah ing atase ibadah wa taati lan taat aku tak wis ibadah bae iki contone kape sing tak pedoman yo ngene iki roca pedoman opo lho nyatane kanca-kanca sing miyang bendina yo gak diiwak sing tani gak karun yo gak duwe jagung kene sing gak miyang kene iki gak tani tapi kene nata pondok
Lah kok jagung teko dhewe telok numpuk nang omah, iwak teko dhewe. Ini kabeh Gusti Allah sing gawe. Lha ngene iki tak ge pedoman aku zamane sik mondok. Kok aku melok miang gak mungkin dadi pondok. Aku melok tani gak mungkin dadi pondok. Pondok iki teko dhewe gara-gara aku gak niru kancaku lunga miang, lunga jaring, lunga mancing sampai kere gak di opo-opo. Wis ki pedoman sampean, ojo kuatir temen bisa nalikane wis dewasa tentang sandang pangan. Sing penting tugas sampean berjuang nang agama liwat noto madrasahe, langgare masjide, pondoke kaya aku. Saiki dadi sakmene gedene. Lho kasaran iku. Sama iku mau lho, kene bingung. Lho mari traweh. Aku diundang Pak Bupati. Disugoi gak karuan mangan sakake. Aku gak patek butuh mangan saidik, kabeh tak kelelerno. Dintekno kanca-kancaku. Lho, kok ono ta? Mari traweh. Padahal lho mari maghrib mau wis ngono. Ki opo-opo nanta kok bantuan toko Pak Bupati. Pak Camat, panganan pirang-pirang disok noreng aku sak konco-koncoku. Iki kabeh Gusti Allah sing gawe. Ruya den critakno ane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana sak temene Kanjeng Nabi kula ngendika Kanjeng Nabi ngendika innallaha sak temene Gusti Allah taala. Iku kholako ndadekno Allah malakan ing malaikat. Gusti Allah gawe malaikat. Kok iman malaikat ngadeg tatal arsy ana ngisor istanane Gusti Allah. Mbok sak pira gedene malaikat. Ngadeg nang ngisore arasi Gusti Allah. Walahu arbauna alfi koronin minal koroni. Walahu lan iku duwe malakan malaikat arbauna alfi koron utawi 40.000 apa cah sungu wae sungu kok di sungu 40.000 sungu apa cah ngene iki lho minal korni ilal koni teko sungu sampai sungu masih rata alfi amek telakon 1000 tahun ya wis gak matok akal cerita gaib ini keduren cerita ngene iki gak matok akale wong donya mosok ana kok sakmene gedene. Antara sungu siji, mbak siji, kene teko Amerika kok. Lah terus sak pira gedene? Malah kuli kornin. Ani kang ta saben-saben sungu siji arbauna alfi sofin. Utai patang pulau barisan minal malaikat sang malaikat. Lah terus kaya apa sampean angen-angen dari sungu ke sungu? Lha iku ana 40.000 malaikat kok akeh temen malaikat, malaikat ono bocah mondok iki. Gak ana 40.000 wis ngebengi pondok ini. Ki sindiran kabeh ngene iki mau kanggone sampean cek ruwangsane gampang tekone sandang pangan. Wa fi wajilan kowe ndang meraine kullu qarnin Samsun ta kaya srengenge. Oh gak enak ya malakan-malakan ya wafi aja yang dalam raine malakan ya malaikat ya Samsun utai koyo serngi wadang koyo serngi ini wala kofa ngata jidoi malakan jidoi malaikat komarun koyo mbulan wala sodri ngata dadane malakan kawakim koyo bintang-bintang. Wes gak matuk akal kabeh crito ngene keduren. Kita kabeh gak nyandak. Wes tengok dirungokno ae. Fa iza kana nalikane ono yaumul kiamah besok din yaumul jumat apa dina jumat saben-saben dina jumat. Iku lah. Yasjud sujud malaikat mau lillahi marang Allah taala. Saben dina jumat sujud marang Allah. Waya kula ngucap sapa malakan malaikat ngomong fi sujudnya sujude malakan malaikat ndonga nalikane sujud Allahumma ighfir ya Allah mugi sampunge nyepuro jenengan liman maring wong salat kang lakoni salat man salat jumat ing salat jumat
Ya Allah, muga-muga wong sing nglakoni salat Jumat sama sepuro dosane Gusti. Min umati Muhammad sangga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap kok hilang. Hilang ya, gak nemu no. Pito teko Kanzul Akhbar pirang baris misor. Sito, mau nopo suwi tang ngomongi. Gak katok mataku. Mani kita salah yaumal Jum'ah. Mulai ikut dah. Yo. Ani Nabi, ikut dah. Saya ngarep. Yo. Apa ni ikut tu kan di? Apa? Dure. Endi sampai hilang ya. Endi mau. Wa yaqulu fi suju Allah wa fi liman sholat sholatan Jumat min umati Muhammad. Iku. Lho ngono piye kok gak katok motone buah baru belas ini wis kebuntun. Wes di olak walik sampai mata nih katok. Mana ke hilang mana? Kanjil Akbar itu piro tadi itu gue ibu? Hah? Ini sore, tak terus ya ta? Dure. Wayakulu Allah Ta'ala ya malaikati he malaikatku isyhadu nyaksana no sapa sira ani sak temene ingsun kudu fardu teman-teman nyepuro ingsun liman maring wong sholat kang maca sholawat sapa man kang nglakoni sholat man sholat ta sholat Jumat malaikatku saksana no wong sing gelem nglakoni sholat Jumatan tak sepuro kabeh dosane. Kanzul Akhbar. An Abi Bakar sang Abi Bakar. Radhiyallahu taala anhu. Nah, itu tuh no dar-dar. Ganggu ngaji dosa gede. Ayo siapa yang dar-dar itu? Apes mau. Orang ngaji diganggu dar-dar, dar-dar. Ya iki arane ganggu ngaji dosa gede bakal cilaka mencit. Wis sampe kene muring-muring. Wong derajat, wong jaranyar. Mundak membingungkan. Nek tengah-tengah ngaji aja nyumet mercon, ora ganggu ngaji warane tukang pit. Nah, sing diancam bakal ciloko. Sampe kene muring-muring ya. Wong ngaji melarate koyo ngene sampean tolah-tolah. Lah kono nak nyumet mercon dhuwur-dhuwur sampe ngajine kacau. Wong agak ngerti sak ndi-ndi. Nek kene ngaji kocar-kacir muga ana nyumet mercon dhuwur-dhuwur ana kidul kono. Sapa nyumet to? Ilang ya. Di An Abi Bakar iku sang Abu Bakar radhiyallahu anhu ani nabi sang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ana sak temene kanjeng nabi kula ngendika kanjeng nabi ngendika manutahe sapane wong tasale kok adus man yaum jumat ing dalam dina jumat sapa wong sing adus nalikane dina jumat bagaimana kufirat dan sepuro andu sang man dunubo piro-piro duso dusone madusone disepuro sedoyo cah
nek Jumatan adus dhisik ya. Lho, aja gak adus sampune lebus kaya wedhus. Idza masya ila Jumati nalikane mlaku man ila Jumati maring Jumatan nek sampe mlaku budal Jumatan. Kata pamangka nulis sapa Allah taala lahu maring man bikulli khotwatin saben-saben sak jangkat. Ibadata isri nasane ibadah 20 tahun. Lho, luwe adoh luwe gedhe ganjarane. Tiap-tiap mlaku sak jangkane budal Jumatan dikai ganjaran padha karo ibadah 20 tahun, wiritan 20 tahun. Fa iza shalat nalikane nglakoni salat al Jumat ae Jumatan. Nek wong-wong nglakoni salat Jumatan ujiro bi amali mi antai sana dan paringi ganjaran sopoman bi amali mi antai sana podo karo nglakoni ibadah 200 tahun. Nah itu loh Jumatan oleh bonus khusus al hadis hikayatun karena ono kufi zamani Malik yang dalam zamani Imam Malik bin Dinar akhwanun sopiro-piro akhwan dulur loro Malik pintar duwe konco loro Majusia ini kan agamanya Majusi karena nyembah serngenya agama Majusi orang Jepang indah hadima ikono sandinge salah sijine Majusia ini akhwanio annaru ahad akhaduma annar dan nyembah genia salah sanwa sabi iya sanah pitung puluh telu tahun wal akhrota kang liya hom sanwa salah sini telung puluh sanatan tahun nyembah kaya Jepang nyembah seringnya nyembah genia sampai atus-atusan tahun. Sumakola wakari-kari ngucap al-ashur sopa dulur kang nom. Lil akbar wanya dulur kang tuwo. Adik ini ngomorin kakak ini sing karo-karo nyembah berak, nyembah geni mal. Ya akhi dulurku, nak butuh nyembah kita anaro ing geni. Mundu kada awit tahun ini, wakada tahun ngono pun pirang-pirang puluh tahun kita nyembah geni kan. Nah tapi ruha nyoba ing sunda ing nar tak coba ing geni ya kang yo in akhrokotna lamun ngobong narna ing kita kasa irina soe sekabene menungso lam nak butuh ora bakal nyembah kita ainar. Nek geni sing tak sembah wis pirang-pirang puluh tahun. Lho, tak cekel sik iso ngobong aku. Wis aku mau nyembah geni maneh. Berarti gunane kanggo apa wong sik iso ngobong aku, ngobong omahku. Wa ila lam lamun ora akhrokna. Lah nek geni gak iso ngobong aku, gak iso ngobong omahku. Baru nak but nyembah kita hainar ilal mauti sampai mati wis tak sembah sampai mati geni fa'okoda mongkong ngurupakan sopo akhawani ngurupakan akhawani narun ing geni bu dulur loro ngurupno geni kayu dobong fa'okola mengucap al akhul ashur sopo dulur kang cilik lil akbar maring durur kang tuwo adik ini ngomoring kakak ini aanta onoto utai sampean tanduk iku nyeleh sampean yadaka ing tangan sampean binarin dalam geni awalan kawitane am anak orang aku anduk nyeleh yang sedang yat kang apa aku apa sampean nyeleh geni nyeleh tangan no geni sik panas ta kira-kira pakola mongko ngucap sapa al akbar dulur gedhe ngomong
Bal anta balik siro, tanduk nyeleo siro, yadaka ing tangan siro. Ayo awakmu dhisik, obongen tangan mlok geni sing mbok sembah pirang-pirang puluh taun. Sing ngobong awakmu kok gak apa gak? Begini. Bal anta, ayo tanganmu obongen. Tabdak ngawi tono sirbiya kelawan narma. Bahwa doa moko nyele al ashur sawo dulur kang cilik. Ya dahu ing tangane ashur via ing dalam nar. Dulur sing cilik nyele tangane nok geni fa akhrokot moko ngobong opo nar. Ya dahu ing tangane al ashur lo tangane kobong. Fakola waihak. Moko ngucap sapa ashur waihaka ciloko siro. Kurang ajar geni. Wanaza'a liyadahu wanaza'a lan apa nyeret narik narik sapa asuhur liyadahu ing tangane as tangane ditarik tak sembah pirang-pirang puluh tahun kok sik ngobong aku geni-geni ora ngajar kon geni wakola ngucap sapa asuhur lah maring nar dulur cilik ngomoring geni ya naru geni-geni akbut nyembah ingsun ka ing sira mundu kada awit taun wong kene wakada taun mengki kon tak sembah pirang-pirang puluh taun geni lha kok dadakan watu di mung kok nglarakaken sira ning ingsun saiki tanganku kobong awakmu panas e kemloncot kabeh kurang ajar geni geni ya zalimah e geni kang ngani ngoyo sumakola banjur ngucap sapa al asghar ya di aki maring dulure asor al akbar kang gede adiknya ngomoring kakaknya sing karo-karo nyembah geni berpirang-pirang puluh tahun ya aki dulurku dulurku tak alarenio siro natruk ninggal ing sunda ing nar us aku mau nyembah geni delok tangan wukobong gara-gara tak cekel no geni kak dulur nyembah pirang-pirang tahun kok tangan kok sing ngobong tanah us mau nyembah geni pakola mau ngucap sapa al akbar dulur gede ngomong la atruk ora ninggal lo ingsun sakarmu aku tetap nyembah geni wataro kala ninggal lo sapa alas kedurung cilik dulur cilik ninggal lo gak nyembah geni wajah alan teko sapa asor ma iya li sate keluarga keluargane asor dulur sing cilik ngomong ring keluargane ila babi malik teko sak maring lawange Malik bin Dinar. Malik bin Dinar iku kiai paling gede. Wow, tapi Malik bin Dinar ku jali tenguk-tenguk wa idun haling ngulang ngaji mituturi. Malik kaya aku ngene ngulang ngaji. Nek diparani bocah sing mari tangane kobong mau. Wa idun tutur-tutur wakosolan nyeritakno sapa Malik bin Dinar alaihil kisah alaihi ing atase sapa rujuke ya ka ono akhihi wakoso alaihil kisah wa arodo alaihi salam wa ala ahli baiti fabaka sopo candur mau cah sampai hilang di wawa jali senwa idun wakoso alaihil kisoh ring sopo cah cerita ini karena fi zamani maribi ahwani alaihi ingatasi Malik bin Dinar ya Malik bin Dinar wis rono bae gak ono maneh alkiswah ing cerita wa arodo alaihi salam wa ala ahli baitihi wa arodo ni mau alaihi salam wa ala ahli baitihi
dijaga pada katok mata nih. Di wajah ma'ila ila babi malik ma'arodo lan opo wis ngucap nobe sopo al ashur do Allah yang atasnya Malik bin Dinar assalamu alaikum salam wa ala ahli baitnya yang atasnya keluargani Malik bin Dinar. Apa kamu kok nangis? Apa anak suporo menungso ndelok ceritane nang nangis gulum sing benas. Farhan kali bunga. Kok ono lumah mlebu Islam gara-gara kobong mau. Sumakola banyak ngucap lahu sapa Malik. Lahu maring. Mataro kan ilang maneh. Sumakola lahu Malik, ngono ya. Sumakola lahu wakarkan ucap lahu maring al-ashur sopo Malik bin Dinar ijlis lunggo siro lunggo tajong fina ono tengah-tengah kita wis ma'as habisat ini konco-konco kumelo ngaji nuk gini ya anjemak laka min ashabi syai'an ngumpulo ingsu laka kanggu siro. Aku pe urunan-urunan min ashabi so konco-konco ingsun saya aneh suwici-wici min amwali dunia songo bondo dunyo. Wes tak urunan bocah-bocah nggo kanggo biayai awakmu mondok. Kola ngucap sopo al ashur mau. La urid ora ngarepno ingsun. An api ayah tu ngedol ingsun adina ing agomo bidunya kelawan dunia mboten mbah mosok kulo padhe ngorbanno agomo demi oleh duit mboten gak usah kulo dibiayai suman sorofa mau kari-kari bali mawa jadamin horobatit balat suman sorofa mau kari bali sopo rujik mau kita di sing enak rujuk sing pas e. Ayo di ya al ashur yo ya. Mataroka al ashur wajah ma ya di babi al ashur yo. Wis mari rono ma. Ndi ja. Sumako lalahu Malik iku ya. Gak katok matane lho. Zolimatan sumakola. Cepet cah itu. Piro. Sito. Ayo ngono ta pinter. Wawa jalisen wa idun. Iku min wawa jalisen wa idun. Wako soalil kisoh. Hah? Misore mana piro ta? Loro. Lho jari sitok saiki loro. Matane gak katok lho, Cak. Ewo kabeh ngaji gak katok. La uridu an abi ad-din bidunya. Lho, kaya ngono. Suman sorofa wajata min khurbatil balad khurbatan. Ngene Cak ewo e. Motone gak katok babar belas padahal gak jam 10. Lah kok matane gak katok iki kaya apa? Ngaji ngene iki. Gara-gara kacamata perkara mata. Ilang ya. La uridu apa niku? Iku ya. Orang ngarep mulai ingsun an abi ayah dodol adina ya aku bidunda kalam dunyo suman soro padoi kita ta mongko kare-kare mulih sopo lo ilang mana se
lahu podo rusuke ashur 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 kabeh ya. Mongko mulih sapa al ashur mau wajah temu ketemu ni sapa al ashur min khorobatil balad songko ambru ing desa khorbatan lho cara saiki ngono apa sa ing remuan-remuan padahola mongko mlebu sapa al ashur fiha ing dalam khorbah ma yali sate keluargane al ashur kabeh ya fa abati mongko nyembah sapa yali Allah ing Gusti Allah taala falamma asbaha nalikane isu-isuan sapa al ashur mong ashur kabeh ya qolat ngucap imratu sabojone al ashur idha buddha lo siro ila submaring pasar di buddha ring pasar matlub lendole o siro amalan i penggawian lendole penggawian yo mergaya apa aku nak pasar wastaran tuku o siro bi kelawan amalan to amalan panganan gune oleh hasil digawe tuku panganan pada apa ila suki pada apa moko budal sapa al ashur ya ila suki maring pasar tapi falam yastak jiru orang ngajak mergawe ijarwe wing al ashur ya ahadun sapa suwi-suwi gak ono sing ngajak mergawe nok pasar pelunga pelungo pakola ngucap al ashur mau finasi dal atine al ashur tak malu ngelakoni iso lilai krono Allah, tak mergawi krono Allah, tak ngeriwangi wong-wong iku dan jaluk bayaran. Fatahola muka melebu sopwa al-ashur. Melebu-melebu al-masjid tak masjid, gak sudah mergawi ya, malah ring pondok. Tengok tono masjid kono. Wasolala sembayang sopwa al-ashur ma. Sholat-sholat ilal laili sampai dalu sumaro jauh kare bali sopo al ashur bali-bali ilal manjil mari omai al ashur sembahyang no majiknya mulai ring omai esok-esok sufronya tadi kari kosong tangan loro nih gak nggo pola mondok ya. Makolat ngucap lahu maring al ashur mu ya ashur kape bae cacik jelas. Di sopo imratu bojone al ashur. Tajidu nemoni siro sayana suwi-suwi oleh opo samenur gawe sedino aku ganti apa-apa kola ngucap sapa al ashur ya sing cilik ngomong amil tu mergawe ingsun al yauma ing sedino liwa hidin marang wong suwiji wa kola ngucap sapa wahid ukti mari ingsun ka isir ujrota kain bayaran siro hutan sesuk aku mergawe sedina ring wong iku aku dikandani sesuk tak bayari akibate babatu mongko suwengi-wengi sapa ya kabeh ya iki mongko suwengi sapa gak ana rujuke ya rujuke sapa ayo dicako ya cuyaan hale kelaparan sale lesu gak nemu rujuk ya ajwa ala min ashabi syai'an gak ono rujuk ya nasono bae perlu menungso
Jujuran kali kelaparan, ya bocah mau sak keluargane kelaparan, muga ono sing dipangan. Walau mas bahan nalikane isu-isuan, sopo al asuhur si asuhur KPP ya. Hilang ya matane gak pada kato. Berapa budal sopo al asuhur mau sing dulur cilik mau budal. Di kok hilang saja dihitung ngisor piro 6 zaba ila suk maring pasar wis mari falam yajid ora nemu ni sapa al asuhur asur kabeh ya ora nemu ni amalan ing penggawean ning pasar gak nemu penggawean fa'amila mongko nglakoni sapa al asuhur mau nglakoni lillahi karena Allah kadalika kaya mengkono-mengkono juyaan kelaparan dure mau sumaro ja'a mau kari-kari bali sopo al asuhur mau ilaman zile mare omai al asuhur durung si cilik mau mulai re omai mari mergawe sofro liatin kali kosong tangan luru ni belas ga oleh opo-opo masa alatan jaluk uing asuhur sopo imratu buju ni asuhur pak ajaba ngonjawabi sopo asuhur kama ajaba kaya oleh jawabi asuhur mu awalan ing dalam kawitane yo gak lepo opo cah yo gak mangan-mangane lho aliran sak keluarga fabatu monggo suwengi-wengi sapa rujuke gawe dhewe sapa ahluhu ahlul asur juyaan hale kelaparan gak mangan kabeh keluargane gak apa dheweke mergawe kale apa-apa falamma asbaha nalikane isu-isuan sapa al asur wa kana ana al yaum apa dina iku yaumul jumat dina jumat falam yajid ora nemoni asuhur wi ing dalam yaumul jumat amalan ing penggawean no dina jumat prei kabeh ya gak ono mergawe pada apa moko budalan asuhur ilal masjid mari masjid wis aku tak re masjid ae gak mergawe dina jumat gak ono penggawean wasolalan sembahyang asuhur rok atai jumat rong rekaat e jumatan rok sembahyang sunat sak dure jumatan rong rekaat warofalan ngangkat sopa asuhurmu ya dari tangannya asuhur ilah sama imarin langit sing dulur no mau ngomong ngependungu mbak ngangkat tangannya dari langit waku ala ngucap asuhur ya robiyo gusti bihormati hadad din demi kamulyane ikilah agumu wa bihormati hadal yaum demi kamulyane ikilah dino kabeh iki wasilah jang ini irfa' khuzna mungkin ngilangi jenengan khuzna nafakoti iya yang susah ekonomi ini keluarga yang sun angkul pisau ke hati yang sun Gusti saman ilangi nopota susah kulo gara-gara mikir ekonomi keluarga kulo wa ini saat temen yang sun astakiku isin yang sun min iya liso keluarga keluarga kulo kulo isin datang keluarga kulo kulo gak mergawi gak oleh opo-opo wa aku pulang kuatir ingsun alai mengatasi iya li ayar jiunya ke Bali sopo iya li ila dini akhi mareng aku meni dulur pak alakbar kang tuwo kulo kuatir mai keluarga kulo balir aku mu Hindu mane kaya dulur kulo sing tuwo
liwala badhe cukup buangate kelaparan alaihim ingatasi dirujuk sembahyang parga ono iali gara-gara kelaparan keluarga kulo mangke lun balir agama Hindu mana lah kaya apa bareng mlebu Islam gak nemu penggawaan sama sekali. Falam madahola nalikane manjing waktu zuhur jaa teko saksun sapa menungso ala babi tilkal hurba ing atase lawange mengko-mengko omah kang rusak ya. Dadakan ana wong teko dodok-dodok lawange omahe sing rusak. Wakoroa lan dodok-dodok sapa saksun al bapake dok. Lunun fakhorojat mongko metu imra'atu sapa bojo wedoke rujuk ndur mau cah ndi kabeh mau sampe ilang sampe lali sapa mau sik doleki kok iso ilang sabun dong ya ndi sabun kok ilang gak nemokno. Suma kolal asolil akbar ya akhi hilang cah gak nemokno. Aduan matane gak katok lho sing isor ilang pisan ditung kok ngisor piro loro pakhorojat imro'atuhu mongko metu sapa bojone wis mari mau polat imro'atuhu sono ndur Ola lau Malik pindah ijlis fina ma. Kok iso ilang ya? Ini ilang lah repot. Wahorojat imra'atu so bujune. Gak nemok no ya. Gara-gara moto ini gak patek kata. Wong no ya gak ngerepoti. Saya tak ombenane. Orang gak katok matane. Wes faidan dumadaan wa utawi saksun ya sing dodok-dodok omahe ku sabun bocah nom Hasan wa yang ganteng raine lho kelaparan nang jero omah geger gak karuan gak ndek apa-apa kaliren diadaan ana wong dodok-dodok omahe bujune sing nang jero omah metu maizan buah sabun dadi saksun wong sing dodok-dodok bocah nom Joko sing ganteng rupane iki mulai kanca sawane biar dikono tangane sabun tempuk konte sak talam minda bin sangga emas lho wadahe talam emas Murtiyun mindawi tok tiap kon murtiyun ditutupi bimindilin kan sapu tangan ditutupi sapu tangan lawadai kok talam teko emas iki sopo yo fakola mengucap sopo sabun bocah nom singgo talam emas mau ngomor keluarga sing kelaparan mau hudi ngalaposiro ada ikilah tobukun monggo niki saman tompo peparing kula sak wadahe talam mas wakuli lan ngucapo siro li zaujiki maring bojo siro
Saman omi bojo saman sing kebingungan dolek sandang pangan gak nemokno. Hala utawi ikilah tobekun. Iku ujro tu amalika. Ganjarane penggawean sira. Allah ing Gusti Allah yauma Jumat dina Jumat. Ikilah ganjarannya wiritan sampean saben dino Jum'ah. Dirupakno barang kaya ngono. Wa innal amala sak temene penggawean. Alqalil kang saithik fi hadzal yaum ing dalam iki dino. Kathirun iku akeh indallah. Munggo Gusti Allah. Ajir apa ganjarane amal. Kelakuan saiki wani dirupakno bayaran dadi sak pirang-pirang ganjarane ya sak pirang-pirang fa akhodat atopko moko mbuka sapa imro'atu imro'ah kae bojone membuka talam sing kaya ngono mau bagaimana atau apa yang talam fakas nafat mengembuka sopo imro'ah gitu aku yang tutupe tapi gue tutupe talam mau barang dibuka apa cah wa'idhan fihi aifit tapi gue mau aku jadi toko. Laku datan alfu dinar, duit sewu dinar. Wah, duit sak miliar kayak gini. Pak akhoda dinarun wahidan. Pak akhoda moko ngalap soko imro'atuhu. Tulis jopone wa imro'atuhu. Dinarun ing sak dinar wahidan kang si duit pirang-pirang miliar mek dijikuk sak miliar. Wadahabat lan budal sopo imro'ah mau sopo imro'ah bojone wong sing kere mau le budal ilas sorof maring apa saya tukang mas ya tukang mas sorof tukang nimbang mas perak ya sorof tukang mas fawazin namun kon nimbang ing tabukun nimbang ing tabukun sak talamal sapa asoroh tukang mas wazada wazinuhu mongko nambahi mongko luwih apa wazinuhu timbangane tabukun rujukna tabukun ngapepe ya. Dia sangkut hilang. Ya tahu no, ataupun adule ini hilang karena mono mata ni kak katok. Dia hilang. Itu ngandur kira. Terlalu ala jahabi dunia itu ngalano masing sak dunyo. Mislah ini. Mislah ini kok cara saya mislah ini kok padahal separuh ini lho itu bahasa Indonesia dua kali lipat mislah ini rong apa gak nomok noja mislah ini awe no ini cara Indonesia dua kali lipat lho rong ambalan kena wanadara soroh ila naqsihi mongko ningali soa soroh tukang mas mau ila naqsihi maring kandungan-kandungane apa kandungan-kandungane wis rupe
dinar wa alimam kok ngawur wis ora anahu satuane dinar iku laisa ora ana dinar iku mindanane ri dunya sama dinar dinar duwe iki dudu emas donya iki kok oleh sakmene iki teko ndi iki lha iku nek ganjaran dirupakno emas merek GIP pangkola laha mongko ngucap sapa asoro laha mari imro'atu ya rujuke dhuwur tukang mas ya takon min aina sangga ndi wajati nemoni sira hadza ikilah tembukun lho sama temen di oleh wadah emas sakmene gedene iki aku sat mongko nyeritakno sapa imro'atu bojone ngomong alahi ing atase asra alkisata ing cerita maka lalaha mongko ngucap sapa asra ngucaplah marang imro'ah mau ik rindi ngulangono siro alaya marang islam agama islam aku ulangono ya agama islam sama kole masak munake teko apa fa'arodot mongko ngulangi sapa imro'ahu ing sorof fa'aslam mongko islam sapa sorof Mantafa'a ilaiya alfan moko maringaken sapa asrah ilaiya maring imro'ah alfan ing 1000 mindha pin songo mase donya wis falam masola sab al jumata falam masola nalikane sembahyang ashabu bocah nom bojone sing nemu masak monake mau sholat Jum'ah mari sholat Jum'ah ja'a teko sopo sab ila manjili mari omae sab mulai ring omae sofro nyatain kali kosong tangan turuni gak ngerti bujuni lo masak muna kemau tangani kosong gak duwe apa-apa gak diduwe pangan doa mau nyeleh sopo sab cek kantok iko yang mulai ngu duwe Wimindili yang dalam kantongnya sab saya ane setitik minaturup songgo lebu bawa kantongan di sini lebu di sini lemah kata aje kau yang gue opo atau kau jumatan pangkolang ngucap sopo sab pinas yang indah hati nih sab no hati nih ngomong lau saalat nih imro'ati fakolat lamun takon utawa njaluk ni ingsun imro'ati sapa bojo wedokku fakolat mengko ngucap imro'ati ma ing apa fa'al ta agawi sira kaya napa sampe gawe oleh apa la bojone gak undi apa dheweke mergawe gak oleh penggawean pisan nek aku ditakoni bojoku kang oleh apa kang aku lu ngucap ingsun fa'al tu mergawe ingsun bidaki kelawan gelepung aku oleh gelepung iki lho Dik padahal iku isine lemah wedi nek kantongane mau ala mata kala nalikane mlebu sapa asap ila baiti mari omahe sap bareng bocah mau nggawa kantongan isine lemah digemul bureng omahe lako dadakan wajah dan nemoni sapa safi ing dalem ndi mau fihi rihato am fihi ing dalem dirujuke musim pasti mindilihi ing dalem kantongane mau rihato ing gandane panganan padahal kantonge diseni lemah ngene ditakoni bojone cek gaene kaya nggawa jajan temenan tekore omahe bojone tak
Lho, dadakan durung diwenakno bojone ambune, lho kok ambune kaya gedang goreng. Pawandu almendel intal bab. Monggo nyeleh sapa sap almendel ing kantongane sing digomo. Intal bab ana sandinge lawang. Di atas ur supaya orang ngawerui sapa ya orang ngawerui sapa ya imroati wis gak konangan kantongan sing isi lemah dilenok pinggir lawang cik bojone gak takon-takon sik temen sumasalah mukan nakoni sapa syabah ing imroah ama sapa barang roa kang ningali sapa sabil baik ing dalam omah. Bojone takon ana apa napa kok sajake kaya ora gak ngerti sing wedok nggawe jajan pirang-pirang dibantu mulai kap mau diparani wong. Makoso mongko nyeritakno imroah. Nyeritakno alahi ing atase sab alkisah ing cerita. Wah, mau ceritane ana wong lho. Nek ceritane sawet dawa iku mau gak usah ceritakno maneh. Fasa jadi aku sujud sapa sabilahi krana Allah. Ta'ala syukur kana matur kasuwun. Lima maring barang ke peparing-peparing jaka teko ma min indilah sawang resane Allah. Sama aneh kaya ngene iku mau lho. Sewita takon, sampean mbok kantongan isi apa? Gak ngerti kantongane isine lemah. Sumakolat banyu ngocap sapa imra'atu bojone sap. Ma cita bi mau tae apa cita teko sir bi lama bin mindian ing dalam kantong. Lho sampe kok mbok kantong ana ono isine apa? Isine kandungan, isine lemah. Ana omah persiapan-persiapan jajan lho gak karuan mau. Delok ta ngono. Ditumpuk-tumpuk padha gak warasi tapi kok padha suksesi. Fakola monggo ngucap sapa siap atas ala juta konjoni ing ingsun. Lho, paputihat monggo den buka. Fatahat monggo buka sapa nopo fatahat ya. Monggo buka sapa? Rujuk kawitan mau ya. Imro'ah ya. Mamat monggo buka imro'ah. Goyang saiki wis gak katok blas matane. Wis alon-alon cek katok. Endi? Sumakolat imra'atu maji tapi film indir ya. Mayo apa cita teko sira bika film indir dalam kantongan mau. Fakola lantas ani ngucap syap lantas ala juta kosoni ingin sun. Fakatakan mau ngebuka sopo-sopo imra'ah ya. Sopo imra'atu. Buka-buka almindir ing kantongan ya. Sapu tangan. Pak Idan dumadaan aturo budai lemah. Sore budai dia poturok daki kon ing gelepung lulu. Lemah mau. Tak mau jadi gelepung kena gawe jajan. Kafe mau bi ini lah ita. Bi hormati solat Jumat demi kamuliane solat Jumatan. Fasa jatuh sujud asabu sabu sanom lilai krono Allah Ta'ala. Lho ngene iki sindiran kabeh cerita kaya ngene iki kanggo sampean kabeh aja kuwatir engko Gusti Allah bakal paring sampean sing gak nyono-nyono gak nyono-nyono. Kula kasarane gampangane. Lah contone kaya masjid sing sak tak lungguhi iki. Iku tanahe pirang-pirang puluh tahun wae wong blimbing, wong berondong. Wong blimbing. Cah wong blimbing ya mau cah wis tuwa upamane kok tanah iki dhewe anakno aku ndane yo ra sugih donya brana tanah iki tak tuku cah murai setengah mati sing nampa wedok wis tuwek wong blimbing bareng mari tak tuku tak bangun masjid iki diadaan sing wong mbrek wedok mati duwike diwaris ponakane gak karu-karuan sing teko aku mau.
Kaya apa? Daniel kok wong blimbing wis tuwek mau tanah iki lho. Diwenakno aku wis sampean pek. Kayak masjid, waduh lah kaya raya nak suwargo. Mergo masjid atane dike masjid kaya ngene. Lho ngene-ngene iki lho cah. Wong blimbing kon kok apes temenan. Lho, Daniel tanah sawan biyen wenakno pondok gak usah bayar. Lho Daniel sugih sampean kaya apa? Saiki ya mongop no alam kubure sing di ganjar ya aku tanah iki lho tak cerita no sama niku utang wong bayat lho tak cerita no bolak balik iku wong telu sugih kabeh utang janjine wis besok nyaur nek wis 5 tahun kas nyatane kene 5 tahun gak duwe duit gak iso nyaur. Dan ini kok bayat sing utangnya aku mau wong telu bayat kabeh. Dibebas no, wah sakit mati kabeh wong telu. Sugih no suwargo. Aku gak di duit di Malaysia. Aku tukang suuk no kono tak cerita no sam bolak balik rebutan jalan tol. Kene nyuwuk wong Hindu jenis Ravi Daharan. Nah kok dataan menang, 48 PT ngerebut jalan tol Malaysia. Sing tak suwuk menang. Ngomong ini ya, kocor Jawa nih. Pak Gopur butuh apa? Nyaur utang. Nah, langsung sauri. Ini kabe Gusti Allah sing gawe. Dadi pondok sak mene gede ini. Nah di hikayat ini ku. Utawi ikilah hikayat-hikayat ini ku cerita-cerita. Muhtasar kang ringkes min hadisin arba'in so hadis al arba'in ruya dan cerita napa anna Musa saat tahu Nabi Musa alaih salatu wassalam zahabaiku budalan Nabi Musa ilah jabali baitul maqdis oleh gunung ono ing baitul maqdis Nabi Musa munggaring gunung ono ing baitul maqdis paro amung kau ningali Nabi Musa kauman ing golongan yak buduna kang nyembah sapa kauman Allah yang Gusti Allah lha kok dadakan lho ono gerumbul kuwong wiritan nok kono biljiti kelawan nemen-nemeni wasailan usaha woi menggebu-gebu fasalah moko takon sapa Nabi Musa hum ing kauman Nabi Musa ono wong wiritan sak munake takon niku jamaah to rekod ngene. Pakalo ngucap kauman nahnu tai kita. Iku min umatika umat sampean. Kita umat sampean no Nabi Musa. Nak butuh nyembah kita Allah ing Gusti Allah taala guna ana ing kene. Mundu sampe ina sak awit 70 taun, wis 70 taun aku wiritan no gunung kene. Bijit diwasai lawan temen-temenan kaya ya jadi waduh kaya maknanya kaya mau libasuna utai pakaian kita aku libasu sobri pakaian sabar wes pokoknya waktu amuna utai pangan kita iku nabadul anti cecukulan yang bumi kita mangan godong-godongan ini kaya wedus lho wasyarobuna utai minuman kita iku maul batur banyu udan ngombene banyu udan, ngombene cecuk, mangane cecukulan, pakaiane sak duwene gak karuan. Nabi Musa diceritani ana organisasi wiritan kaya ngono nok ndhuwur gunung, fafari hamangka bunga sapa nami Nabi Musa alaihi salam. Bidalika kan mengkono-mengkono, mengkono-mengkono kauman ya. Nabi Musa seneng wah iki golonganku iki. Wiritan gak mudun-mudun toko gunung. Fa'auhamu ko pareng wahyu sapa Allah Ta'ala ilai marah Nabi Musa. Gusti Allah pareng wahyu re Nabi Musa. Ya Musa, he Musa. Li umati Muhammad, kedui umat Muhammad. Ya umun. Rok atani. Yang dalam si jining dino. Rong atani opo sholat rong rekaat iku khairun luwe bagus minada dini wa ikilah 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 ndi ya rujui ma kauman ya kauman
kulis kaping halal. Wong wiritan nuk ndur gunung. Gak medun-medun kalah mek umat Muhammad gelem sembahyang sunat rong rakaat. Kaya apa cah? Iki Nabi Musa ceritane durung ngono Nabi Muhammad. Pakola ngendika Nabi Musa ya Rabbi Gusti. Ayu yaumin hadza utai dinding dino gua utai yaum lo wiritan sedino sembahyang suara sembahyang sunat rong rekaat nok sisi neng dino luwe ape timbang koyo umatku nok ndur gunung dino apa Gusti kola ngendika sapa Allah yaumul jumat dino jumat dadi dino Jum'ah iku ganjaran ditumpuk-tumpuk gak karuan kanggo sampean. Bapak nek dino Jum'ah ganjaran paling gede ngaji. Aja prei-prei malah pacaran nang pinggir dalan. Pataman namo kok arep-arep kepengin yo sapa Musa, Nabi Musa. Alaihi salatu wassalam dari kali emong kono-mono dino ca dan aku kepethuk dino Jum'ah. Sayang Nabi Musa gak tau petuk dino Jum'ah. Bapak dino Jum'ah jangan dibuang-buang gunakno kanggo wiritan maca Quran ibadah. Paling mulia gak ono kuwi ngaji, jangan diperai nek dino Jum'ah ngaji. Esok-esok ngaji. Sore-sore yo ngaji senajan dino Jum'ah. Sayang madrasah-madrasah bodho nek dino Jum'ah perai goblok-goblok. Iki dalile. Ojo diperayakno dino Jum'ah, dino Minggu. Ya. Kaya apa ono? Wes mau diteruse pakola ngendika sapa Allah taala yo Gusti Allah taala ngendika ya Musa he Musa ya Musabti utai dina Sabtu lah kae kok duwe sira lho Musa wayamul akad dina akad iku li Isa kedua Nabi Isa wal isna ini dino Isnin niku lil Khalil kedue Ibrahim Khalilullah Nabi Ibrahim. Wasulasa ta dino Selasa kuli Zakaria kedue Nabi Zakaria. Wal Arba'a ta dino Rebo kuli Yahya kedue Nabi Yahya. Wal Khamis ta Kamis kuli Adam kedue Nabi Adam. Lho karek sitok. Wal Jum'atu tai Jum'at iku li Muhammadin kudu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wali umati lan kudu umat Nabi Muhammad. Rungokno cah wajib apal sama niku. Ya apal wedok-wedok yo. Hadis koyo ngono mau. Ayo aja nganti gak apal ro. Iku mulai teko kawitane yaumas sabti laka, yaumul akhir laka sampai wal Jum'ah li Muhammad diapal ya wedok-wedok iki penting soal iku urusan organisasi mek saidik tapi dicatet nok lembaran khusus kanggo apa kanggo dasari sampean berjuang nagomu itulah gampangane endi terus ya. Mata ajaba Musa iku moko gawok sapa Nabi Musa min fadli hadil umat sing mulyane ikilah umat Muhammad kok duwe dina Jumat liyane kepengin gak dikeki wis diceritani kabeh mau ndi kok ilang ya. Neng ini kita jaga nemono hilang. Zubdatul wa'idin apa nih gue cah? Hah? Sak durung ya nah? Dure, dure piro? Tik tiko, gak katok jamatan nih. Wakola hadi yaumul Jum'ah. Dure mana?
anin nabi sangga kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam anau sak temne kanjeng nabi kala ngendika kanjeng nabi ilang jake konangan kanjeng nabi ngendika ata nekan ini enging sapa jibril malaikat jibril alaihi salam wafi kafinan iku dalam epek-epeke malaikat jibril mir'atun baindok koco kang putih malaikat jibril tekonggo koco pengiron sing putih gemerlapan no tangan no epek-epeke wakwala ngendiko sapa jibril mula kerepet ngomong ring kanjeng nabi hadi ayadi yaum iku yaumul jumat dina jumat kanjeng nabi iki dina jumat yak ridwa alaika robuka litakun alaka idan nekakno ha ing yaumul jumat alaika dateng sampean sapa robuka pangeran sampean Gusti Allah nekakno dina jumat kanggo sampean lho kanjeng nabi ritakuna supaya ana apa yaumul jumat supaya ana apa dina jumat ritakuna ayo ilang ilang blas nah mboten gak katok sama sekali zub datul waidin piro yo ditong misar loro sik gak katok matane fa idza kana yaumul jumu'ah yang asal ta'ala al malaikat iku ya nalikane ana apa dina jumu'ah lho gak katok blas ini biasa ngaji gak katok blas iki matane yang as ngutus sapa Allah taala al malaikat e malaikat iku ha ndure zubdatu aizin yo ndure mana piro ta zubdatu aizin ha loro blas gak katok jamatane wa qala hadhihi yaumul jumu'ah atani Jibril wis iku ya siji ning dina malaikat Jibril teko ring aku wa fi kafi mir'atun baida usmari nok epek-epeke ana pengkoco pengilon sing putih wa kala lan ngendika sapa malaikat Jibril hari utawi kilah yaum ayaumu jumat dina jumat Muhammad di dina jumat ya ridu nekakno ha alaika ha yaumul jumu'ah alaika marang sira sapa rebuka pangeran sira Gusti Allah paring sampean dina jumu'ah litakuna laka idan litakuna supaya ana apa yaumul jumu'ah laka keduwe sampean idan dadi riyoyo dina jumu'ah riyoyo kanggo umat Muhammad wali umatika lan marek umat sampean mbak daka sause sampean wafi wasatil mir'at yakzoh nuk ndi nuk totun wafi mir'at wafi wasatil mir'at dalam tengah-tengah yang koco nuk totun utawi ono titik ya saya kak bingung tak tutup panel ini aku itu ngucap insun aku takon jari kanya nabi mau tanya apa yuhadi nukto ikilah titik mulai kajibin ini titik nopo wala jibir ya utai nukto aku saatun mongso min arba wa isyirian sa'asong ke padeli kurjam dan sedina sungai kan padeli kurjam
Paman utai sapane wong dak aku ndonga man Allah ing Gusti Allah taala fil tilka sak ing dalem mengkono-mengkono sak jam. Istajab mongko nyembadani sapa Allah doa ing dungane man. Wawa sayyidul ayam. Wawa ta yaumul Jumat ku sayyidul ayam pimpinane pira-pira dina. Tadi sedina suwengi dina Jumat 24 jam ditani. Nok 24 jam ben dina Jumat ana sak jam. Jam pira kirangan. Samane kapan ndonga pas sak jam mau. Pas ndonga sak jam mesti ketompo. Lagi jam piro ja kirangan. Pengen tepak ya mesti tepake nalikane sang gelem ndonga 24 jam. Gak leren-leren nalikane dina Jumat. Iso ja. Gak iso. Ya dijajal tadi mengenai nganggur nuk pondok. Wiritan 24 jam nalikane dina Jumat sedina suwengi. Kula kasarane gampangane. Ndi rona kul majalis apa nih wina wedok cepet piro duri piro limo jiro lupakmu oh ya weh zub datul izin ya ruya dan cerita no ani nabi so kanji nabi sallallahu alaihi wasallam kanji nabi cerita ana usah temene kanji nabi kola ngendi kok kanji nabi wa idza kana nalikane ana apa yaumul jumat dina jumat nalikane dina jumat bagaimana yap as ngutus sapa Allah taala al malaikata e malaikat ana malaikat khusus diutus ala wajil ardi ana ing nduring bumi medun ring bumi wafi akla wafi aidim lan iku ing dalem tangan-tangane malaikat. Malaikat tangane nyekel apa? Aklamun utawi kolam utawa pen-pen minha ben songo emas. Malaikat nggo pen teko emas. Wakara tisun lan kertas ya. Min findo songo perak, kertasnya teko perak, pene teko emas. Malaikat-malaikat medun ring bumi. Saben dina Jumat. Yakifuna para ngadeg sapa malaikat-malaikat mau. Ngadeg-ngadeg ala ambabil masjid ana lawange pira-pira masjid, nek lawange masjid ngadeg ngerekam nyoting. Waktu banyak tadi sapa malaikat. Nyateti-nyateti ismaman ing jenenge wong dakhala kang mlebu man al-masjida ing masjid. Tiap wong mlebu masjid dicatet jenenge Nur Qonjin, Pak Rodin. Wasolalan sembahyang sopo. Sopo-sopo man al-jumatan ing jumatan. Nek ana mlebu masjid salat Jumat dicateti. Nomor 1, nomor 2 sama nomor terakhir. Fa idza farahu nalik ngrampungno sapa? Sapa-sapa kaono rujuke ya. Marikan fa idza farahu nalik ngrampungno sapa? Sapa-sapa kaum ya kaum. Minas sholati sangka sholat Jumat yang jiuna bali sapa kaum lho nih mari Jumat tanjang balik mulai ring omahe dede kaya sampean kabeh kaya ngono mah bagaimana lho kok keliru ya
Faidha farmesok roja umuk yarjono bali sopo malaikat ila sama maring langit. Nek mari Jumatan malaikate balik ring langit maneh. Laporan ring Gusti Allah. Waya kula ngucap sopo malaikat sing ditugas nore masjid mau. Ya Robbana hu Gusti Allah pangeran kita. Katap nanulisi kita ismaman ing jenenge wong. Dahola kang mlebu men al masjid ing masjid. Gusti, kita pun nulisi jenenge wong-wong sing mlebu masjid siji-siji. Wasolalan sembayang sapa man ajumatane Jumatan. Waya kula mung ngendika sapa Allah Taala ya malaikati malaikatku. Wa izzati wa jalali demi keagunganku. Padha wae jare keagunganku. Ini sak temene ingsun. Yukot gofar teman-teman nyepuro ingsun. Lahum. Maring. Sopo cakano rujue. Maring kaum wae ape kaum. Nis mari sholat Jumatan ja, Gusti Allah ngendika ring golongan sing Jumatan. Dia mulai katku wa izzati wa jalali ini sak temen ingsun kod gufartu lahum maring kaum bahwa alaihim syai'un orang-orang iku ngatasi kaum syai'un apa setitik min zunubi sama dosa ning kaum dosa nentek kabeh tak sepuro kabeh iku nalikane saman budal Jumatan melebu masjid melakoni sholat Jum'ah wedok gak kelebu ya belai nyeluk bagian ya silakan wedok engko nuntun nyeluk bagian kaya nang ngene Surabaya masjid ampel gak wedok wedok melok Jum'ah ta nek kene masjide gak kamut ya ya Jum'atan calanang tok sebek mencep akibat wedok gak keduman Ronakul majalis. Pakola ngendika kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manut ae sapane wong roha iku budalan man ilal Jumat maring Jumatan. Fis saatil ula ing dalam jam pertama, ayo jam pertama jam piro ya? Ya jam 6 esuk iku. Jam pertama jam 6. Fakaan nama kaya-kaya koroba. Kurban mabut natan ing unta. Ayo nek budal Jumatan jam 6 padha karo kurban unta. Maman ta sama roha iku budal aman bisa atisannya jam kedua jam 7. Maka nama koroba kaya kurban man. Bakorotan ing sapi kaya kurban sapi. Maman ta sama roha iku budal aman bisa atisannya jam ketiga jam 8. Maka nama koroba kaya korban man kamsan ing wedus. Waman utai sana kaya budal man fisa ati rohya jam keempat. Jam piro. Songo sepuluh. Maka nama ahda. Kaya korban man dajah jatara pitik jago. Wis. Waman utai sana roha budal fisa ati rohya jam kelima. Jam piro. Jam sulas. Dihitung limo. 6, 7, 8, 9, 10, ya 11, atau 10. Pakaan nama ada, kaya-kaya sedekah man bayi tetap endok. Ya. Ini saat budal Jumatan jam 11, pada sedekah endok. Endok pitik pisan. Endok bebek sedok gede. Itu sindiran kabeh lho, ja. Ini dina Jumat gunanya kanggo bersama esok-esok remaja niatnya kan ngaji. Nah, kayaknya ini nek cara undang-undang apa iku wah ganjarane luwih gedhe esuk-esuk ring masjid budal ngaji nalikane dina Jumat fa idza kharaja nalikane metu al imam sapa imam wah nek imam sampe khutbah ya sampean gek teko ilal mimbar maring mimbar tuyat monggo den lempit apa asuhu pira-pira buku catetan. Lah sampean wis jam 12
Oh, jam 11. Imam wis khotbah dak gek teko, wis gak kecatet. Gak kecatet. Wis ditutup rekamane. Warufiatan dan angkat al-aklam opiro-piro pen bien pen ya saya rekaman wis gak direkamane. Wanjatama atuan kumpul sopan malaikat dan malaikat indal mimbar ono sandinge mimbar. Malaikat malaikat melok ngrungok no ono sandinge mimbar tengok tengok kafe desek desekan bere wong pirang pirang. Yastami unang ngrungok no sopan malaikat al khutbah tak khutbah. Tadi malaikat malaikat ngrungok no naikane imam khutbah. Famanutai sabar jaa aku tekoman bak dalalika sause mengkono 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 di khorojal imam ilal mimbar yang rujuk dure. Lah imam wis khutbah dia datang kayak teko. Ya taka bagaimana fakaan nama jaa koyo koyo teko sopoman. Dia hak di sholat mari tugas sembahyang. Emek sembahyang tok. Wis gak oleh gak kelebu Jumatan. Lah ngono ta. Wayu kolan dia nucap nopo ini inan nasa sak temene menungso ya kunu naiko ono sopo nas ono fi kurbihim marken nas iku indan nadur engkau paring ko ya indan nadur nalikane ningali ila wajah maring dating Gusti Allah Ta'ala. Parek adoe menungso ring Gusti Allah iku ala kondri bukuri mengatai kira-kira budal isu anenas ilang Jumare Jumatan luwe esok luwe parek ring Gusti Allah sampean luwe apa ya iku kabeh kanggo supaya sampe Jumatan iku bersatu ngewiritan masjid juleren-leren walidhalan yukur mengkono-mengkono ala kondribu kurimau kila dendawa kan awalu bid'ah dan utai kawit-kawitannya bid'ah kelakuan sing wis gak sesuai dengan ajaran Kanjeng Nabi kawitane iku ukhdisat dan timbulaken ukhdisat kang den timbulaken apa bid'ah fil Islam ing dalam Islam. Ayo bid'ah sing pertama kali dipraktekno wong Islam iku apa ja? Kelakon sing melanggar Kanjeng Nabi sing dipraktekno kanggo Islam apa? Yaiku tarkul bukul. Ninggal budal isu-isuan ila Jumat maring Jumatan. Zaman Kanjeng Nabi kompak isu-isuane budal masjid kabeh saiki. Nandani beduk deng-deng nari kantani adan walidha ja'al fil asa walidha karena mengkono-mengkono mengkono kil ya ja'al teko fil asa yang dalam dawi yang para sahabat dawi ulama-ulama ngendikong ini innal mulo ikata sak temani malaikat ya tafakoduna podo niti-niti malaikat al abda ing menungso ira ta akhara nalikane kari sapa abdu an wakti sang waktune abdu yaum jumat ing dalam dina jumat mulai ka selalu neliti sapa ya bocah pondok sing tekane kari nalikane jumatan didolek sing kari-kari mulai ka ndolek waya kuluna lang ngucap sapa mulai ka Allahumma wa Allah ingka nalamun ono apa ma kelakuan-kelakuan akhara kang ngundur-ngundur mahu ing abdu ya yufakron gara-gara kiri ya Allah nek lari niku Jumatan gak teko-teko mko kiri gak duwe sarapan pagi fa'agni uki paring kecukupan jenaru ing abdu ing wong sawan paringi duit Gusti cek budali Jumatan isu-isuan wa'ing kana lamun ono opo ma'iku marodon loro nek piyambake ga iso budal Jumatan isu-isu mgo loro
Fasfi mugi paring waras jenengan. Lu ing paring waras. Hu ing abdu ya. San paring waras Gusti nek sebabe gak iso budhal mega lara. Iku lagamane. Tapi wa ing kana wa ing lamun ana sapa abdu mau sulanu kerepotan-kerepotan. Fa farihu. Wi paring kesempatan jenengane ing abdu. Di ibadah dateng jenengan. Nek piyambake Jumatan Karim kok kerepotan penggawean. San pari. Tatanan cek iso cepet budali Jumatan. Wa ing kana lamun ana lihawan. Rujuk ning arep ya, gak ada-ada. Rujuk iku bae. Ingkang napa mawe ma akhorohu wa ingkang lamun ana apa ma manguripe cek padha sing garai piyambake lambat Jumatan lahwan iku dolanan-dolanan fa'am mil kolbau mongko musatno jan kolbae atine abdu ilang to antika maring ngabukti dateng jenengan. Wakanat ono aturu wapa pira-pira dalan-dalan. Al-kurba kang parek. Wakanat aturuku fil kurba. Fil kornil awal ing dalem mangsa kang kawitan. Biyen. Ba'dal fajri sa'usai fajar kena endi jaya. Nek fajar metu biyen niku wis memluah den beki menana sangga menungso saiki turu. Ya nalikane jam 11:30 kaya gruduk-gruduk. Lah iya. Yamsuna padha mlaku sapa nas. Bisuruji. Lampiro-piro lampu, sik peteng ya. Yunggo lampu gak katok wong jam 3 esuk wis budal Jumatan. Wa yastahimuna lampu do desekan sapa nas. Via ing dalem ndija ilang jamek. Ana rujuk sing pas ya. Ait turuk ya. Ya fituruki ilal jamek maring masjid jamek. Podo desek-desekan nok dalan api budari masjid. Iku nalikane dina Jum'ah. Kayamil id kaya piro dina riyoyo. Kaya nek dina riyoyo lak ngono ya. Hatang koto asai ngo sepegut apa dalika mengkono-mengkono. Mengkono. Nanti ya rujui mau ngarepas mau ya. Aturuki mau dalan-dalan. Anak aturuku mau. Wes sampai dalan keliwatan kabeh wong desek-desekan api budal Jumatan oyo-oyoan. Zubdatul wa'idin al-majlisus sampai lelungguan kang nomor pitu wasitun lan suwidak pitu. Iku wibayanil jahim ranon roko jahim. Rokok yang bulat-bulat, rokok jahe modelin, rokok macem-macem. Ono jenenge mulai rokok jahim. Wah zabannya malaikat zabannya, malaikat bahkan nyekso malaikat zabannya. Surat Tahrim. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu. Ieling-ieling wong kang podo percaya marang Allah ku anfusakum. Jogo siro kabeh anfusak miyawak dewi siro kabeh witarkil maasi lantaran ninggalo kemaksiatan pemaksiat kenakalan jogo cawe awake ojo mbeling ojo ngelakoni maksiat wafik lito ngelakoni keapian ayo ngelakoni keapian termasuk ngaji kaya ngene iki toat
anfusa wa ahli kumalan keluarga sira kabeh sing dijogo aja sampean sak bojone sak anake dijogo kabeh binasi kelan dinasehati den tuturi anake sing sek cilik-cilik dituturi bojone dituturi lho metak dhewe lan diulangi tata krama anak-anake diulangi tata krama cekak nakal wa quri'a ahlukum atfan antewoco bukan ahlikum tapi ahlukum ahli sirokape keluarga sirokape atfan khalid yatapno ala ku yang atapal ku ahlikum atap reku anfusakum bayaku nomong kono pa anfusakum apa maknane anfusakum iku anfusul kopilina ala takli bil muhatibina jiwane al kopil wong kang madhep kabeh ala takli bil muhatibin ing atase apa ja apa takli penting nang wong kang khutbah-khutbah kabeh nalikane teko wong khutbah diutamakno dirungokno. Bapak nek khutbah aja dawa-dawa, mundak bingung no, khutbah kok telung jam buyar. Sama nek khutbah aja ya, khutbah Jumat aja dawa-dawa. Pengen dawa, nek mari Jumatan ngadek mana pidato. Ndi telo wak, jogo nen naron ing neraka. Hati-hati lo cah, sampean sak keluargane di jogo cah sampe melepun neraka. Waku duha utawi urup-urup yang nari ku anasu menungso wal hijarohan watu ini sama ngobong geni nganggo kayu besok bukan menungso lan watu wal hijar naron halem geni murup bihama naron tungkotu den urup nopo nar bihima lantaran nas lan hijaroh genin rokok diurupno lantaran menung solan watu. Iki ta itikoda goiriha. Koyo oleh den urupno liane nar. Nak liane rokok diurupno nganggo pocek bulat bapil hatop lantaran kayu. Le kayu diobok murup nuk goni mawon sampean. Nen rokok gak sing diobok menungso sing beling-beling alaiha iku yang atase. Ing atase nar malaikat utawa malaikat malaikat njogo neraka ya piye ge alae malaikat amruha wa hum azabaniya tak lam apa ya ta ha tak lam ya ana kok gak padha alaiha malaikatun tak baklam tak lam tok gak penak ya iya tulia ambua ngono ya nah gak penak blas ya alaiha malaikatun tulia amruha wahum azabaniya tulia amruha apa urusane malaikat dan tetep no amruha wahum utai malaikat azabaniya malaikat azabaniya malaikat bagian oparane njukun roko malaikat azabaniya gak penak aja wahum azabaniya mereka azabaniya itu hiladun syidadun hiladun maknanya hilad apa aja hiladul akwal kang kasar-kasar omongannya syidadun maknanya syidadul afal keras-keras kelakuannya
ngampleng anyodokan cangkeme misoan au hiladul kholqi uto hiladul kholqi asar tata kramane aku ya un kuat-kuat kabeh alal af'al yang atasnya kelakuan-kelakuan asyadi dagang berat oh abu toko di cangking mulekat zabaniyam layak suna ora maksiat sopa mulekat Allah ing Gusti Allah maing barang amaro kang perintah Allahum ing mulekat wah opo sing perintah ku dilakoni kapan mulekat zabaniyam bahkan sikso bima ing dalam barang mado kang seliwat opo ma Wayaf anuan penuh ngelakoni malaikat maing barang yuk marung ang dan perintah no malaikat. Wes opo perintah langsung dipraktek no. Bima, bima dah. Yes, gak katok bless ya. Yes tak bilu. Bima in dalam barang yes tak bilu. Kaya enak ya. Bima entah yustak balu kang den debi apa man aula yam tani una atau orang nyegah malaikat angko bulil awamir songko nompo biro perintah perintah yang Allah wal tizami alam tetapi awamir wayu aduna lan podo nekak no malaikat malaikat maing barang yuk marungkang den perintah no malaikat bi kelawan mau apa perintah Gusti dilakoni kabeh kodi paidowi ruya den critano ani Nabi sallallahu alaihi wasallam ana saat temene Kanjeng Nabi kola ngendika Kanjeng Nabi ngendika ya ala hadi aqwam la apa iki gak katok maknane layu ayo piye iki layu rodunna ala ya aku amun tepak layu rodunna den tekakno temen ala hadiran telogo ingsun telogo saiki telogo apa wae bengawan ya telogo yo yen sendang ana ta kok sak wis ilang. Ya umal kiam besok dina kiamat aku amun sapa pira-pira golongan-golongan. Akeh tekak nang telogone Gusti Allah. Marak ora ngawur kowe ingsun hum ing aku sapa ya sak menake. Wong sing bisa adus nang telogone Kanjeng Nabi no akhirat puas senenge setengah mati sapa ja? Ma'arifu illa bikas roti saka jopo lantara ake sholate sholate akwamu lah sholate gak ler moco sholawati dudu sholate moco sholawati akwamu alaya marang isun wong sing paling ake moco sholawati bisu teko disik ring telogo ning Kanjeng Nabi no akhirat kono Shifa'un syarifun wa fil khoban kau si jine hadis innal abda saat temene menungso iku idha baka nalikane nangis sapa abdu min khosyatya sebab wedi marang Allah ni ono wong nangis mergo wedi Gusti Allah hatta kharaja sanga metu min ainai sanga mripat lorone abdu sampe toko mripate ndrodos dumu ono pira-pira Allah wayu drodos kula kemu kendhatekno sapa Allah mintil kadumuk samong kono-kono Allah syajaratan ing wit teko lae cukul wit-witan yukono den ucapno la mare syajarah wa syajaratu sa'ada wit kabejan cukul gara-gara Allah sampean lho mergo apa ca wedi Gusti Allah sampe nangis metu lae faiza alaiha rihun wa idha hambat nalikane niyub alaiha ingatasi syajaro rihul khawfi wadi apa angini wadi mara Allah wal khazal susah horo jamu kometu minda sungguh syajaro
sauten apa swara. Wah nek sampean biyen wedi susah. Teko wit sampean bisa iku metu swara. Swara apa cahyaku lu ngucap apa saut ya Muhammad wa Muhammad aduh Muhammad. Fayarudul mongko bali akan sopo Allah dalikan nita mongko mongko panggilan ya Muhammad ya Rasuli mare utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Hilangkan fiko brihi ya ing dalam pesareane Rasulullah waya bagi muka nangis sapa Rasulullah li umati krono umate Rasulullah ngro ani napi nangisi umate sing maca selawat bengok-bengok mau wayakhluk moga dadi ana sapa Allah min dumui ainahi songeloy mripat lorone mripat lorone wayap ki di umat Rasulullah ya ndi kok ilang sajaratan wit yukalu deno capno lah mari sajarah apa sajarah itu sawit kapejan wit syafaat niki lho nek sampean iso ndonga sampe nangis kaya ngono cek iso cukul wit syafaat walira karena ikilah sajarah itu syafaat ya habat niyub alaiha rihun nubuah warisalah niup alaiha ing atase syajaratu syafa'ah ya. Apa rihun nubuah angin kenabian warisalalan oleh den utus Allah rasulan yakhruju minna metu minna sangka mengkono rihun nubuah mau apa sautun suara ini yang aku lu ngucap apa sautun wa umata aduh umat yang sun itu kanjeng Nabi kono wayarut mongko mbali akan sopa Allah lalika saut yang mengkono suara alas sama yang atasi piro-piro langit mungguan nembus kono atas makmukan kurung al malaikat itu sopa malaikat wais jodohan muka sujud sapa malaikat lillahi marang Allah kurungu suara bengok-bengok wong sholawatan waya pulang pada nangis sapa malaikat waya tandar waya pada dipe-dipe malaikat waya pulang pada ngucap malaikat wa umat Muhammad aduh umat Muhammad waya semak muka kurungu sapa Allah buka awe nangisi umat Muhammad wa tandur oleh DP-DP umat Muhammad akibatnya wayak lu ngendiku sopwa Allah ya malaikati malaikatku mau tahu apa yubiku nangis akan maku kum ing sirakab lapa malaikat kan kok do nangis buruk-buruk itu wayak lu ngomong ucap malaikat malaikat ngomong rebana Gusti Allah pangeran kita antau tenjene aklamu keluwi ngaweruhi jenengan sakjane luwe ngerti Gusti bibuka inah lantaran nangis kita watanturan DP-DP kita li umat Muhammad umat Muhammad maya kula moko ngendika sapa Allah taala ya malaikat ya malaikatku isyhadu nyaksenono sira kabeh malaikat saksianono yo ani sak temene ingsun
Yukot gofartu teman-teman nyepuro ingsun liman maring wong baka kang nangis man min khosyati sebab wedi marang ingsun. Wong sing nangis sebab wedi Gusti Allah tak sepuro kabeh dosane min umat Muhammad sangga umat Muhammad. Itu Hayatul Qulub, kitab Hayatul Qulub. Diterkilah den dawaken iku ya almurut kang den karno minan nas nas menungso sapa ta sing bakal oleh barokah nek gelem salatane al kepar wong kafir-kafir wong kafir-kafir nek sama gelem lho selawatan sik oleh pitulunge Kanjeng Nabi malah mlebu Islam wal hijaroh makna hijar watu-watu sapa contohnya waktu al juhal wong budu budu ala dina wong ake al iku al juhal ala dina layak balun ke orang nompo ala dina anasih kaya dikandani wong budu ini dikandani gak gelem ngerungok no wong ngaji kaya gini yang radio TV sandindi dirungok gak gelem ngerungok no puter lagu hidayah lain-lain wal hijaro maknanya watu apa hijaro jamu haja jamae hajarun hijarotun ala ghairi kias yang atasnya ora den padak-padak no wal kias bihi al ahjaru utawi kiasi den padak-padak no bihi yang dalam hajar no iku Allah jar piro-piro watu ka ashari kal ashar kaya piro-piro lho kok watu saja kaya wit-wit ya wal hijaro jam uhajarin ya gil ala wiri ya wal kias wi al ashar lho ashar watu nek ashar wit ya diling-iling mepo dulu ya al ahjaru piro piro wit wit al ahjaru kal ahjar jamu sajarin di mana jamae jadi ahjar ahjar itu kodo jamu sajarin jamae apa sajarun ini sajarun itu wet, hajarun itu watu lalu dipadak dibedak no dewe wes miungi tafsir An-Nasawi wakilah jarine al-murud taikang den karno minal hijaroh dawe kusta minal hijaroh songko watu maksudnya apa begini mau iya iku taik hijaroh alas nam braolo braolo Allahi abadua kang nyembah sopo nas ya kena sopo kufar haing asnam minasyajari wal hajar songko kayu lan watu braholo pion gedi-gedi saat dunia kanjeng Nabi lahir ngubengi Ka'bah telung atau swidak braholo kabeh toko watu toko kayu toko kayu toko watu kakolekoy dawe Allah Ta'ala innakum sak temene sira kabeh kowe mah tak budu barang tak budu nek nyembah sira kabeh min dunila sak liyane Allah haso bujanam iku bakal dadi apa sak kayu sing bulat-bulat iki urup-urupen neraka jahanam antum laha utahe sira kabeh laha maring khaso pujanam wali jembakan nekani kabeh hati-hati dosa saman bisuk bakan nekani lho ring apa ring bulat-bulat di neraka jahanam wa innama ju'ila ampene den dadekno atati wa siksaan-siksaan biya ono ing jahanam
Apa gunane? Li hakoko liwah hakikune supaya nyoto indah alil asna mungguwe wong kang nyembah berhala nyembah berhala ana saat temene asnam mulai satu orang apa asnam orang ibu bila ikuti cocok lil ibadah maring den sembah umbrolo kok disembah saja kok aneh-aneh kayak lil ibadah nah waliyaro supaya ningali sapa ahlul asnam ilatiha ing asore asnam brahole kok asor jengkelang lo gak iso tangi kok disembah tak kok bodho banget waliyaro ilatiha ing asore ing asnam wa mahana tiap podo manane lan asore asnam ndak dikodin sausi kepercayaannya ahlul asnam izatai mulyani asnam ono tang brahala kok dimulyak mulyak kok budu banget brahala gak iso apa-apa wa ulmatilah agungi asnam perasaannya brahala kok mulyo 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 wa itu kodil asnam via lali tak wa idkhalul asnam fiha lali ta'dzibiha bali ta'dzibil kufar utawi nglebokno pira-pira hak brahala diucap kok ilang ilang oh iya apa wa idkhalul asnam kata-kata asnam dilebokno via litakzibiha via ing dalem rucu ireng dija sing pas ya apa ya jahanam menuh wae rucu ya litakzibiha orang kok langgu nyekso asnam brahala disiksa bukan senajan kata-katanya brahala brahala asing disiksa sapa sing disiksa bali tak dibil ufar bali kanggo nyekso wong kafir-kafir biya lantaran asnam wong sing nyembah-nyembah brahala biyen aku sik menangi lho Chan. Oke ini sing sampean lungguhi. Ono witir ringin wong-wong ben taun mesti nanggap. Wayang nek aku nunggoni nek kene ya tengok-tengok disembah-sembah wong sak paciran. Pas nek sampean lungguh kok iso persis nek tengah-tengah witir ringin wis ilang. Ambruk diketok-ketok aku sing ketok-ketok. Wa ma bihi lan barang bihi min abi al-adab bihi kulantara ma al-adab te siksaan laya kunu lahul adab nama kola wama bil adab laya kunu lahul adab orang ono lahu wama bil adab iku laya kunu orang ono lahu maring ma al-adab te siksaan nama kola ikor barang kang ngendika sapa Allah Ta'ala yauma yuhma alaiha binari jahannam yang dalam dinane dan panas no alaiha yang atasi asnam asnam binari yang dalam rak yang dalam geninin rokok jahannam patukwa biha jibahum monggo apa meloncot ya lantaran jahanam wajib meraini raini ngarep mau aja ahlul asnam kena ya al ayat terus no siro yang ayat
Udhkilat dan lebono al amwal apa pira-pira dhuwit-dhuwit fi jahanam ing dalem neraka jahanam. Dhuwit-dhuwit dilebokno ring neraka jahanam. Piye no critane kaya ngono. Li yuk af biha mani uzakat. Supaya den sekso biha lantaran al amwal mani uzakat sapa kang ora gelem zakat. Wong sing gak gelem zakat mlebu neraka perkara dhuwit. Wal adzab siksaan. Di ahli mal kedhe wong kang sugih dhuwit. Siksa nang neraka gara-gara gak gelem sedekah. Lamik lil mal ora krana dhuwite tapi karena wong sing duwe dhuwit sing disiksa. Nek dhuwit disiksa kanggo apa? Dhuwit diobong. Bukan sing diobong wong sing duwe dhuwit gak gelem sedekah. Min tafsir sama tafsir An-Nasafi. Iya ta ja. Matane gak patek katok ngantuk. Oh. Timbangane ngono. Yo leren dhisik sediluk. Tak ngilangno ngantuk. Sik gak opo-oponan iki. Matane gak iso melek. Wes ndani sama layan-layan ngene. Sampai pagi gak apa-apa. Aku tak ngilang ngantuk sedulur, tak ngombe kopi.